Pangkring aku. Bang foto pangkring aku. Buat jalan di mampu loh guys. Ngarimin pergi ke pasar. Oh, caranya pengen dia jadi kan orang atas loh. Gedang. Gedang, jalur gedang. Oh jadi. Wait. Anu saya caranya nyuruh gedang saya tak boleh saya. Saya kacang. Ini gedangnya mas. Men, kena men. Men. Bismillah sih men. Bismillah men. Oh, udah panjang lu ketek. Lejo. Nya, siap ya, nya men. Ah, halah. Ngombe ora? Ya, ngombe. Pengen putih ya. Pedangmu kan? Bismillahirrahmanirrahim. Titik bae ya. Wis. Cari kok kurang. Enak ora itu. Tidak lho. Ora. Oh, nang joget nih. Ayo joget.
Yo, kok jenenge? Jadi pengen waras, tapi kok ora waras sampe ditimbali karo Pak Haji, karo Abah. Ah. Jadi ini nyuwun apa ditangleti? Nyuwun apa? Petung dhewe ketok. Ke diweni. Aduh, ya terbang, repot kita. Aduh. Duit ora udah duit tak gawane. Lah sih terbang. Aku Mbak Sarimi rasa ayam. Sama-sama, Mbak. Mbak Sarimi le. Rasa ayam. Wow. Aku nek samar nek cari isi buatan. Sampai nomor iki badan apa? Delok pagelaran wayang apik banget. Terus Acarane apa? Acara mereka mahulutan. Kan sing duwe kae sinten? Lembu. Kita masih gadah hajat mereka, Mas. Abah. Abbas. Abbas. Abah, Abah. Abah sinten? Pak apa, Mas? Basaian. Nah, Ah, ketoke kok cedhek musola. Berarti aku termasuk demit sing Islam. yuk, yuk. Sampai nih demit sing alim. Alim le. Kamangka bae Mbak Sarimi pengin ndongake ning musola Darussalam. Yo, Darussalam. yo. Sungane apa? Dongake. Iki ora donga. Iki smackdown jenenge. Aku pengen dongake ning musola Darussalam le. Dongane godhong salam. Heeh. Di godhong salam ditandur ning pinggir sawah. Apa? Muga-muga musola Darussalam tansah barokah lan berkah. Amin. Amin. Apa nih? Wes, aku langsung hauk ombo ae, aku ngerti awakmu kok. Apa? Aku hauk ombo. Hei. Hauk ombo. Hauk ombo. Abu. Apa? Jaluk. Alah gak. Sik malih kok iki, Bang. Sing mlebu sapa nek? Aku panggah Mbak Sarimi sing rada pelo. Oh. Aku pengen sowan nang gone Abah teng gene Abah sae. Yo, sowan. Pengen ngundonga restu. Ah. Nah, aku tabono tak teng gene Abah. Bang. Aduh, duh, golek tambahan kaya ngene iki. Bang, kula gadah pantun katur panjenengan. Apa? Hehehe. Apa sae nandur wit sawe. Asik. Babah nyuwun duwe. Masa yo diparingi yo. Pun matur suwun. Matur suwun, wis mari. Panas. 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 Menika nek wis panas. Anjir Ya, sampeyan. dalah. Wonten malih Prabu monggo. Hei. Cetok nyetake awake dhewe dilapi bebungan. Ora ning ngono. Lah piye? Sampai ngono ki sarung jaluk-jaluk. Lah kudune. Aku gumen yo. Matur suwun muga-muga sakibare ngawontenaken adicara mau lutan. Muga-muga benjing desane menika Tambah rejo. rejo, Makmur. makmur. Moga-moga masyarakatnya pinaringan sehat seger warasan. Injih. Lan begini kata barokah. Amin. Apa sing diutang kembali. Amin. Wis padha ae tawamu. Oh, takku ya akeh hal jalan. Wis wae bakune seger warasan. Amin. Tutuke? Tutuke. Nyanyi ning ngisor wae ya. Bablaske. Nadia. Alah. Piro
sik sak piro? Oh, uteke gak gerak. Piro? Nadyan. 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 Tak wae. Nadyan ladang. Karato. Karato. Piro kejane? Lanang. Nang. Ini mana bener-bener. Mane yanyo. Kopiok siraku. Thank you.